Allah, nikmat cuy. Luar biasa. Damai ya. Damai cuy. Tiba wajah ini. Benar, luar biasa. Amis bro. Baik ke? Apa ke? Enak coklatnya. Luar biasa. Apa? Apa? Ini mabuk wae mabuk Nanti hilang lah. Oh demit om beli. Barang yang ngono tiket goda tanpa goda lah na. Jal cerukiah wera na. Om baik kai. Ah. Apa sih ini mau di pekali salam dingin baru buka ya. Kok jangan ngagetin wong. Nggih, Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Apa iki jane dikirim? Perlu apa? Kulo mriki badhe nyuwun tolong, Mbak. Apa iki sih wong setan njaluk tolong barang iki ape? Mbak, kula mboten kuat godaan, Mbak. Setan kegodae piye, goda sapa? Mbak, kula mboten kuat godaane menungsa, Mbak. Kula nembe jagi teler, Mbak. Iki yo ra gede ape. Kula nyuwun rupiah, Mbak. Ya sing ngene. Ini macam mana ya, Jani? Kurang ajar ya bocah silap wae iki. Lunga ora salah blas ora antang. Assalamualaikum, Mbah. Matur suwun. Ya ngono ra setan insap sengi.